Ya, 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 ya. Ayo lo. Inti, ayo lo. Ayo ndak. Ya, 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 ya. Winor seto, selai anu cubrono. Wiwir sonder, sajak ngeleter. Mabe syukurna, kang permiyarsa. Seder angeliyang kumibat ing awang-awang. Hoya hoya sek hoya hoya. Hoya hoya goyang sidik jos. Hoya hoya. Hoya hoya. Hoya hoya. Jos. Ayo lo. Ya. Ya. Hop. Jos. Ao. Ae. Ya. Lala. Goyang sedikit. Jos. Campur sari. Campur sari. Campur sari. Ayo budaya. Hopa. Hop. Yo. Ayo lo. Wah. Go. Ya. Hop. Yo. Waduh yang badalah. Biyo. Jangan bocah sih tak biyo. Wes. Oh, nah. Ayo lo. Iki monggo ingkang badhe ngersakaken nyawer. Guys. Yuk, nah ngono. Jajalita kaya ngono ki lho. Biyo. Yo. Yo. Dos. Yo.
Lho, ngono kuwi lho, terusan. Wah. Iki mau jarane lek gambuhe moh kembang. Zuk, yuk. Wes. Sapa iki sing ngatasi? Piye, Nduk? Sing gambuhe sapa, Nduk? Mas. Biyo. Bot-botane. Kok bablasan turu, Mas sambat ngantuk. Wis ta, aman-aman. Celuk endangan. Bapak ngono. Lah kuwi. Bapakne ndang celun bentang gambuhe. Tuhan endi? Apa ki lho? Lho bapakne ndi? Monggo jenengan nyela, Pak. Sawan bisiki nyuwun napa? Jaluk gambuh. Kembang Wah. menyan. Apa, Nduk? Abang-abang. Nduk, kowe njaluk apa, Nduk? Duit. Nami duiten, Nduk. Kembangnya ya, Nduk ya. Aman. Ndik miu. Apa kuwi? Za. Sik nyanyi yo, Nduk, tak kei duit. Sawer sik, Pak. Duite sik. Duite sik. Monggo Mbah ngono. Waras sanalika. Kami duiten donge. Kene. Wis ta ya ora apa-apa. Terus si tongkas Mbah. Ya. Lah waras to sakal. Ganangmu keri. Kuwi ya kudu diweki gambuh lho kuwi ya an. Tak sain neh. Lah. Eneh, aja kesusu muleh kowe iki. Wes iki lho wes. Yo gek nyanyi gek nak. Kurang 50, Pak. Wah, iki duit kabeh. Sampeyan kok diutang ya. Mosore iki. Duit kabeh iki ya. Ya. 5.000 mo. Mo. Kami duiten to, Nduk. Heeh. Lah iki lho, Pi. Tak Kuwi bubur jenenge Nduk. Mbah Impi ya kuwi Mbah Impi. Ambek nyanyi ngono, Nduk. Yo. Heeh. Tangian, Nduk, yo. Nyanyian, Nduk. Gambuhe dhisik. Jan, gambuhe duit. Ora matur suwun wae. Matur suwun Pak Malih. Pak matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Nek ngeten niku kula gojekan lho, Pak. Oh mboten, nek duite tenanan, nek ngono mah guyon. Kan Tapi lek demite tenanan. jenengan kirang napa mboten, Pak? Kirang napa mboten? Kurang Lho, ya. nek maneh mangke maneh berarti nggih lek niki 200, berarti lek engko ya 500. Jane we. Lah jogetane wis beda nek Lek iki engko. mau Pak Is paling arep njaluk duit. Oh, duit. Iya. Oh iya, Takonono, boleh. Nduk. Semangga Bapak. Mriki. Heeh. Ibuke purun mriki. Mangga. Jejali. Lah niki dompete pun dicepakne mriki. Oh, dipek mantu, Bu. Ya Allah, Bu, kula niki open-openane angel lho, Bu. Wengko malah Oh nggih. Reza. Pokoke kula wonten duwite purun, Bu. Oh, wengko iya. bendina disawer lah dadi mantune Bu. Oh, purun kula, Bu. Iya. Oh, nggih. Piye? Oh, teng Korea, Bu. Iya kan- to. Kula kan teng Korea, Bu. Wah, anake pun teng Korea. Sawerane sing mulih. Oh, niki Lah. wau ke Korea. Jenengan cirosi kan transfer mawon nggih, Bu.
Sik kurang. Lah lek teng mriki mangke didom, lek transfer kan kula. Weh, ngono Nggih. kuwi. Musuh dalam selimut we. Lho ngene iki tak golekne lho, Bu. Iki mong 200 pas to 1 2 3 4. Ja. Ya gone engko tak bagi engko. Wis to, awakmu sing meruntus ritek ora apa-apa. Anu, aku njaluk lagu apa kae? Pripun, Mbak? Bandung Bondowoso kae apa? Oh, Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang. Wah, Rara Jonggrang 200, Pak. Nggih. Weh, jan kok mata duitan tenan. Lho, lek karek 5.000 berarti nggih ompake mawon. Lah, Iki kok utang. Oh, utang ngoten. Oke. Oh, nggih jenengan transfer mawon nggih, Pak, mangke nggih. Oke. Rara Jonggrang transfer, Mas. Berarti ompake setengah ae. saloke ditransfer yo. Lah saloke ditransfer kok. Kok saloke rekaman ae tak kirimne BA. Ah, siap. Ngono ta? Ya, kula tak minum dulu nggih, Pak. Nah, kula pun cantik malih ta, Pak. Ah, nggih, wong kula niku saged dados laki-laki, perempuan nggih saged sak njaluke jenengan. Pinternya tuh. Lah nggih. Tahun depan nanggap kula malih nggih, Pak. Siap. Kalih Wahyu Budaya. Siap, insyaallah. Nggih sak rombongan. Oke. Yogane gantos mawon. Yogane. Ganti sapa? Oh, mboten. Wah, yogane niki berarti musisine mawon ingkang gantos. Oke. Anggota we. Anjuk melolong-melolong ya. Oh gak, Mas, Rara Jonggrang. Niki Masya Allah warga desa pundi? Siwalan. Antusiasnya luar biasa. Isih lebih. Dilekne sitok-sitok. Warnanya apa, Bu? Biru. Diwene sitok-sitok wae terus ning kono. Kuning. Panjenengan nyuwun lagu napa mawon kula cakete, Pak? Ya kaya akeh iki ngentek. Wong mboten napa-napa. Yogane teng Korea mawon kok. Kaya entek akeh aku lek mangkal. Lho, jenengan lek nyawer kula niku malah aman, Pak. Lek nyawer orang lain itu malah bahaya. Mangke ibu cemburu. Lek kalih kula mboten mung sedekah. Soda. Nggih, Bu nggih. Oh, sedekah. Sumangga Kang Mas. Rara Jonggrang. Goyang dong. Sing, sing, asik, asik. Oh, aja mepet-mepet aduh reno. Kula teng mriki nggih. Oh iya no. Joko Bandung kowe aja ngomong-ngomong. Barang iki kanggoku durung rampung. Pelopati Kang Mas Prabu Kupala Kang Waseda labuh ing Wononegoro. Ayo. Mriki. Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku terbebebono Candi Sewu
iso to, Mak? Malih napa mboten? Wong engko nek kula selak wangsul lho, Pak. Tongkas nggo. Lah iya, lah nggih sakniki mawon. Duite nggo. Engko lho. Lho, duite nggih sakniki wong nyanyine sakniki kok duite engko piye? Duit ae wong. Lho, Pak, pripun to, Mak? Sakniki lek cantik niku bondone napa? Duit. Duit. Langsing bondone napa? Duit. Seksi bondone napa? Sanes kula lho sing ngomong Duit. ibu-ibu lho. Kok tak enak nduk duit nduk. Nggih mboten eca, Pak, lek di maem mboten eca. Tapi lek damel maem eca. Malati duit iki. Lho lho. Sinten sing ngomong? Aku dilekno ceblokno lek malati lek ilang. Lho nggih mboten usah niku. Mboten sah dijajal lek niku, Pak. Jajalan bandem ngono. Lah niki ibu-ibu niki pun ngatung teng mriki kok. Bandem sitok-sitok ngono lho. Napa sing dibandem? Bandem duit. Nggih mangke malih nggih Bapak nggih. Oke.